kacah nih bawahnya tertutup. Kalau mendoan tak mungkin cilik nih mas. Oh, nah ini kini gak pakan. Gak malam bu. Jangan campur nopo nih. Ini mau damen tak mas? Oh damen tak buatin kali garam nopo nih. Buatan betul kalau suka nih. Jadi suka nih garam betul gak garam jimben. Nah saat ini dereng purun mas. Oh berarti garingan kata sini. Gak. Oh kelemahan. Niki nggih tandon niki Mas tak ya Mas. Oh. Nek mboten gadah tandon enten niku bingung. Niki sapine kali kambinge niki banten. Nggih. Tapi kali rumput nggih. Nggih niki campur ngoten niku Mas. Ngeten niki rumput riyen. Oh. Sapi ningali. Alah mung cilik niku Mas. Usung puter asri sejuk. Sapi kambing nah ini teman-teman ternak kambing sama sapi Jawah mboten teng mriki, Pak. Jawah mboten, udan mboten. Mboten nek wingi-wingi teng mriki udan. Udan mriki boten jawah. Oh. Pun dikang diri anu kali bulan mungkin teng mriki. Aduh, 2 bulan enggak hujan. Nggih. Mun lebih, Mas. Mboten ngri yo. Nggih, matur nuwun. Jadi rahane adem teman-teman. Gak ada suka dengan jalan mas ada. Kalau Riki seminggu pengkalih nih ku muat kayu. Nggak, oh, gak setor gak mas? Nggak. Ngerombot dia mbak? Nggak kayak nganu niku mas, kayak rai-rai ini. Oh. Niki tuku ngaler nek enten napa nika kentongan dur-dur kula. Oh, wau kebakaran teng riku. Oh, nggih sinten niku, Mas? Nggih, riku sing daleme riku sinten nggih. Oh, ngene painem napa? Mbah Parto napa ngene siwo. Tuku teng riku niku. Nganu gurem, gureme kathah dure njur di nganu niku ta napa? Oh, dibakar ngono. Nggih. Terus brongot. Malah painem bakar. Turunan kula. Oh. Ini ada buka nih, Mas? Nggih, sebelah iki. Oh, ini paling nemu. Sekolah-sekolah ya. Oh. Oh, terus ngagem kentongan iki berarti nggih. Nggih. Asal kok damel iki, Mas. Dengan kula pun mboten wonten kentongan. Dalamnya pun di mana? Oper paling gak nganu? Iya, tunggil kulo 6 mas, sing jalur tiga, setri tiga, kulo nomor tiga. Riki kata wit-witan tapi hawane panas nih pak. Enggak. Gene jan rumput mas yang ngantos lar pun gending tan gending atau suker ngeten jamaane.
Gunung Kidul. Desane pundir iki Sedono? Sedono. Sedono. Sedono dukuhan napa nganu? Kelurahan. Dukuhan Sedono. Nek kelurahane pun. Kelurahane nggih. Semen. Oh, Kelurahan Semen. Nggih. Oh, Semen kecamatan apa kelurahan to? Nggih, kecamatan. Oh, kecamatan. Nang Semen. Nah, ini teman-teman, suasana di pedesaan daerah Gunung Kidul. Pemandangannya pohon jati. Gersang di sini, kering. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton.